Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Tahassantu nafsi bil hayyil ladzi la yamutu wa dafa'tu nafsi bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Monggo sesarengan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai sedaya kemawon ingkang saestu kawula cadhong-cadhong berkah doaipun. Alhamdulillah nyaosaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih wonten dalu menika kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi tetep iman, tetep Islam, dipun kersakaken kaliyan Gusti Allah, dipun paringi kesempatan tasih saged nderekaken kegiatan mujahadah kanthi niatan namung nderek saha ngestokaken dawuh. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun akeni dados santrinipun Simbah Yai Munif Ngirikusumo, dituntun wit donya dumugi wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Wonten dalu menika wonten manah kula ajeng-ajeng sanget menawi mawon nggih sami kalian manah panjenengan sedaya saumpami sak mangke Simbah Yai rawuh niku umpami jam 1:00 dalu jenengan tasih keraos napa tasih kersa ngrantos napa mboten? Tenane. Terus kula radi akhir mbok menawi sak mangke Yai rawuh mugi-mugi saestu saged ndamel remenipun manah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi umpami sak mangke mboten rawuh kanthi niatan wonten ing manah, mugi-mugi sedaya keloberan berkah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, wangsul wangsul dalem mireng setunggal dawuh bilih agama menika
dipun lampahi kanthi raos ingkang saestu. Sepinten agengipun raos remen panjenengan dhateng Allah, sepinten agengipun raos taatipun panjenengan dhateng Allah, sepinten raos ajrihipun panjenengan dhateng larangan-laranganipun Gusti Allah. Mila mboten gumun ketingalipun kathah tiyang ingkang ketingal sregep anggenipun tandang ibadah, tapi manahipun menika mboten saestu saged dados manah ingkang gampil kraos syukur, mboten saged dados manah ingkang gampil sabar, mboten saged dados manah ingkang gampil ikhlas. Mila saking arah menika kathah tiyang ingkang ketingalipun biasa-biasa kemawon, ananging piyambakipun wonten ing lebetipun manah menika saestu anggenipun kepingin wilujeng sakmangke sowan kundur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Saben lampahipun menika sekedhik kanthi sekedhik niku tansah dipun titi-titi, ojo sampai tiba nok nggone perkara ingkang maksiat utawi duraka dumateng Allah. Ojo sampai tiba nok nggone perkara sing kira-kira mboten nglegake ten gene makhlukipun Gusti Allah. Ojo sampai tiba nok nggone perkara sing mboten pikantuk ridho saking Gusti Allah. Ning sing kathah niku seneng tandang ibadah sebab nepsune nek nglakoni dosa rumangsane gampang ngapurane saking Gusti Allah. Mila wangsul wangsul pinten-pinten majelis dalem ceriyos masalah gambaranipun tiyang ingkang saestu mikir napa kemawon ingkang saged ngremenaken makhlukipun Gusti Allah. Zaman sewau, zamanipun Nabiullah Sulaiman, enten setunggal keluarga ingkang ten samping dalemipun menika enten wit ageng. Lah ten wit ageng menika dipun geni peksi doro, manuk doro. Lah ingkang estri menika matur kalih ingkang garu, Mas, aku kok kepengin mangan iwak manuk. Mbok aku dijupukke manuk. Apa Dik, kowe njaluk iwak manuk? Iya, kulo maksude manuk pinggir rumah dudu manukmu. Ika wong wedok-wedok kok do guyu iki kok do tau mangan iwak manuk kan. Akhiripun gandeng tiang jaler kala niku panci kalahipun kalian tiang estri, akhirnya menek ten gene pinggir griya niku ten gene wit ageng mundhut dara niku wau. Dan niku dipundhut setunggal, terus disembelih, dipun masak, dipun dahar. Lambok nedoro pak nedoro kalau mau ningali, lah anakku kok dijupuk, disembelih, digoreng, kok ora arti mesake to. Akhiripun bapak kali simboke dara niku wau lapor matur kalian Nabiullah Sulaiman. Nabi Sulaiman, kula mbok ditulungi. Ana apa?
anake kula dipun pundhut kalih tiyang nika, digoreng, disembelih. Lah kula niku sing duwe anak kok mboten mesake kalih kula tiyang niku. Tulung Nabiullah Sulaiman jenengan sanjangi piyambake. Akhiripun saestu Nabiullah Sulaiman nimbali kalih tiyang niku. Kowe aja njupuk dara ning sisih omahmu ya. Mesake pakne kelangan anake. Mesake kangne kelangan adine. Mesake adine kelangan kangane. Mesake lekane kelangan ponakane. Nggih Nabi Sulaiman kondur ya. Lintu dinten wong jenengane iwak manuk niku enak. Sing wedok njaluk meneh, Pak manuk. Jenengan garwane ndak nate nyuwun manuk. Pak iwak manuk. Aku rak wani Dik, wis dilarang kalau Nabiullah Sulaiman. Alah to Pak, kok sampean ora sayang karo aku to Pak. Jupukno neh. Lah engko nek didukani Nabiullah Sulaiman, Nabiullah Sulaiman ra weruh mae adoh kono. Akhiripun kalah, tiyang jaler niku kalah nek kali tiyang estri niku. Akhiripun menek melih niku mundhut manuke melih. Bareng pun mandhap melih, manuke diperagat melih, disembelih, digoreng, didahar melih. Mbokne kali pakne laporan melih kali Nabiullah Sulaiman. Lho Nabi Sulaiman pripun napa dereng dipun sanjangi kok piyambake mundhut melih anake kula. Lho wis tak kandhani kok. Lah kok tesih mundhut melih niku. Oh, kayak angel kandhanane tenan kaya. Ya wis, engko tak undangi meneh. Akhiripun dipun timbali. Kowe kok njupuk manuk meneh. Jenengan kok ngertos wis ora usah urusan aku ngerti kok ngendi. Berarti kowe nglanggar laranganku ya. Nggih nyuwun ngapunten Nabi Sun. Awas kowe anggere njupuk meneh. Akhiripun piyambakipun kondur. Terus kangge njaga niku wau terus Nabiullah Sulaiman ngundang makhluk sanesipun didhawuhi ken jaga ten ngene wit mriku sing supayane sak mangkeh nalikane wong niku ajeng mundhut melih saged dipun lorot kersane mboten sida menek kersane napa mboten mundhut manuk niku melih. Dipun saestu enten jin niku didhawuhi kowe jaga ya kok sampe wong iku engko munggah meneh njupuk manuk engko dilorot mesake. Akhiripun leres dipun jaga ten mriku. Nggih leres saestu wong keranten ingkang garwa estri menika saestu remen kalih iwak manuk niku wau nyuwun melih. Pak, jupuke manuk meneh. Aku rak wani wis ditimbali Nabiullah Sulaiman ping pindho kok. Alah jupukno neh. Akhiripun piyambakipun manut melih kalian garwa ingkang estri. Mangkat ten mriku piyambakipun ajeng menek ten mriku. Lah pas piyambakipun mlampah saking griya dumugi ten ngene ngandhap wit ajeng mundhut peksi kala wau. Ndelalah niku enten tiyang ngemis ingkang nyuwun kalian garwane. Bu kula dereng dahar. Kula nyuwun sedekahipun jenengan. Akhiripun dipun paringi gandum sak cowok dipun aturaken. Monggo Pak, damel jenengan. Akhiripun kundur piyambake. Lah, ingkang garwa jaler kalau saestu minggah mundhut ten ngene peksi. Akhiripun mandhap malih saged meragat malih saged goreng malih. Ingkang mbokne kalih pakne manuk dara kala bingung. Iki piye jarene Nabiullah Sulaiman wis jamin wis dijaga karo jin tapi kok iso njupuk iki piye. Akhiripun peksi kalau matur melih kali Nabiullah Sulaiman. Pripun Nabi Sulaiman kok tesih mundhut melih.
Nabi Sulaiman akhiripun nimbali ingkang jaga. Lho, awakmu iki lak wis tak kon jaga ning kono apa sampean ora jaga? Saestu kula jaga Nabi Sulaiman. Lah kok iso kelewatan mosok kowe kalah ora iso ngedunke wong kuwi? Ngeten Nabi Sulaiman. Estunipun kula menika pun ajeng gendoli piyambakipun nalikanipun ajeng menek, ananging kula niku dicekel kalih malaikat. Lho kok ana malaikat ning kono piye ceritane? Nggih, sebab garwanipun ingkang estri kula wau paring sedekah, akhiripun Gusti Allah dawuh kalian malaikat supados nyekeli kula supados mboten saged ngandhapaken tiyang kala wau. Akhiripun piyambakipun saged mundhut peksi malih. Menika saged dipun pundhut hikmah ingkang setunggal napa wong sedekah iku iso kanggo nulak balak, iso nyelametno awake dhewe sangka pancabaya. Ananging menawi dipun simpulaken dihubungaken kalian agami menika dipun lampahi kanthi raos, mestinipun tiyang ingkang saestu manahipun bersih, mestinipun piyambakipun mikir tur ngati-ngati napa piyambakipun boten purun mundhut manuk sing ijeh dirumati, manuk sing ijeh ditunggoni kalih mbokane sing supayane piyambakipun boten gawe gelo makhluke Gusti Allah. Mila menika dipun wangsulaken ngene kula panjenengan sedaya, nek kira-kira awake dhewe niki mangan iwak ayam ndak tau kilingan mbokane ayam mboten nate. Nek kira-kira awake dhewe niki mangan nyembelih iwak sapi ndak tau kilingan anake sapi kelangan mbokane mboten nate. Ananging kangge tiyang-tiyang ingkang saestu manahipun sae, perkawis kala wau dipun lampahi kanthi saestu wonten ing manah ingkang sering sanget dipun aturaken kalian Rama Yai sriyosipun Simbah Yai Datuk Lopan sing ten rasukanipun ingkang wonten klambinipun ketemplekan semut setunggal, ingkang semut kala wau saking sabin numpak ten ngene rasukanipun Simbah Yai kala wau. Simbah Yai dugi dalem ningali enten semut ingkang kanthil dipun tingali. Lho iki lak semut lak digoleki pakane, digoleki makane, digoleki dulure, balik melih ten sabin semut kala dipun andhapaken malih dipun kumpulaken kalih rencangipun. Keranten napa manahipun saestu dipun tata, manahipun saestu kepengin ndamel sae mboten kepingin damel gelo dateng sinten kemawon. Mila saking arah menika mboten nanten sanes awakipun piyambak namung dipun tuntun mugi-mugi saestu sakmangke saderengipun kula panjenengan sedaya pejah saestu sampun pikantuk pitulungan saking Allah saged anggadhahi manah ingkang sae. Amin Allahumma amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad
Mila kangge tiang-tiang thariqah menawi wekdal piyambakipun suluk menika dipun dawuhi kalian Bapak Guru, dipun dawuhi tarkurruh, ora mangan pakanan sing asale ana nyawane. Niku setunggal hikmahipun tiyang ingkang kersa nilar daharan sing asale ana nyawane iku iso ndadekno atine empuk, atine alus, gampang krasa, mboten dadi ati sing atos. Lah awake dhewe kadang pakanane sing panas-panas, akhire bolak-balik wiridan, bolak-balik dzikir, kadang kraosipun mboten enten undaan raos wonten ing manah menika. Mila kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi ten ngene kitab Mukhtaru Ahadisun Nabawiyah, Kanjeng Nabi dawuh rubba abidin jahilun wa rubba alimin fajirun. Akeh wong sing ketoke ahli ngibadah ning asline dhewekne bodho. Ngibadah bolak-balik ning ora ngerti kepiye ngibadah kuwi sing iso ditampa karo Gusti Allah. Ngibadah bolak-balik ning ora ngerti ngibadah kuwi kudune iso ndadekno tambah wedi dhateng Gusti Allah. Tur tambah melih zaman sak menika rubba alimin fajirun. Akeh wong sing pinter ning lacut. Napa maksude? Akeh wong sing ngerti ning piyambake tetep nglakoni dosa. Mila saking arah menika sing penting awake dhewe tetep gelem ngaji, muga-muga angsal pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mila sinaosa wonten dawuh miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga kuwi kalimah thayyibah la ilaha illallah. Ananging setunggal kasepuhan nate dipun tangleti kalian setunggalipun santri. La inggih to, la ilaha illallah menika dados kuncinipun swarga. Kasepuhan kala wau mangsuli ya bener, kalimah la ilaha illallah kuwi dadi kuncine swarga. Ananging kunci kuwi kudu ana gigike, kunci kuwi ana ngget-nggetane, sing kira-kira ngget-nggetane kuwi kudu pas. Lah nalikane ngget-nggetane kuwi ora pas, kunci kuwi dislobokke dienggo ngunci lawang ya ora iso hasil. Lah sing ndadekno rusake ngget-nggetan kuwi napa? Maksiat. Dadi mila tiyang menawi pun sanjang mungel kalimah thayyibah la ilaha illallah, kok piyambakipun tasih wantun maksiat dumateng Gusti Allah, niku saged dipun tangkleti. Syahadatmu ning ngendi? Kowe kandha la ilaha illallah ananging kowe wani maksiat maring Gusti Allah. Mila kunci kala wau saged fungsi nalikanipun awakipun piyambak boten maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika kangge ngimutaken awak kula piyambak nalikane awake dhewe kepengin temenanan iso balik melih ten gini swarga, mestine awakipun piyambak pados mergi ingkang saestu leres kanthi ninggal maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten menawi tiyang taat menika dipun ganjar dipun tikelaken ping 100, ananging tiyang ingkang sabar ninggal maksiat menika dipun tikelaken ganjarane ping 600, 100 kalih 600. Tapi tiang ingkang purun sabar
nampi musibah menika ganjaranipun dipun tikelaken bighairi hisab, ora ana itungane. Mila saking ngawah menika awakipun piyambak mboten usah milih napa-napa, sing penting awakipun piyambak mugi-mugi dipun tuntun kalih Bapa Guru wilujeng donya wilujeng akhirat. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidina. Duh Gusti panjenengan tendosi kula niki lahir batin sarana manah sae kang suci. Allahumma Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidina. Duh Gusti jamaah nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sregep ngibadah binaringan husnul khatimah. Allahumma Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula simpulaken tiyang ingkang saestu anggenipun nglampahi agama mestinipun njaga manah, njaga lampah supados boten damel gelanipun tiyang sanes. Nek kinten-kinten jenengan niki mangkih wangsul sandale jenengan ical, kira-kira golek ijol melu nyolong sandale koncone apa didongakake sing nyolong sandale sampean mlebu swarga. Tenan borane mila kadang kawis bingung piyambak, wis ngerti nek ngrasani wong kuwi dosa ngono iku dilakoni apa ditinggal. Sing wedok-wedok jawab dilakoni,
nggih ngoten niku mboten saged dipeksa, mboten saged namung disanjangi saking lampahipun piyambak. Nila sering sanget ndonga nika, ya muhawwilal hauli wal ahwal hawil halana ila ahsani hal. Ya Allah ingkang mulah malihaken tingkah, mugi-mugi jenengan lampahaken, jenengan pindah lampah ingkang boten sae dados lampah ingkang sae. Mila saking arah menika boten enten sanes, sing penting awake dhewe gondelan sing kenceng, muga-muga slamet donya akhirat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ij'alna wa jama'atina wa talamidana kullaha min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna min ahli syarri wal ghaib. Allahumma barik lana fi hayatina wa barik lana inda mautina wa barik lana ba'da mautina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tahhir qulubana wa qurri wastur awradana, sallimna ya Allah min afadid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana dhulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah ij'alna ya Allah min muridi syaihina Simbahi min Muhammad sallallahu. Allahumma ahsyurna ma'ahu ba'da liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana dhulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma tawwil umrahu ya Allah. Allahumma tawwil umrahu ya Allah. Allahumma tawwil. Iqdi hawaijana ya Allah min hawaidini wa dunya. Ya muyassir kulli asir, yassir muradana bi fadlika wasil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wal 'afwu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.